Yes. Oh, lengene kan ketok untumu maksudnya. Iki kok aneh-aneh to nang. Wes. Tol. Nah. Iki sarunge sapa? Sarung kula. Oh iya aneh-aneh. Total. Total. Nah wis total, coplok. Nah wis. Wis cek, wis ngono cek. Isin, Pak. Terus. Asyhadu an la ilaha illallah wallahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Oh gayane hayu ma'bud bareng kok. Ketok-ketokan. Niku sing damel niku sinten? Yogane. Hah? Yogane. Ya wis aja dudono aku ae wis weruh. Aku isin aku nyawang raiku ndokono meringi sing isin aku. Niku sing damel sinten? Didamelaken yogane, Pak. Oh, didamelaken yogane. Tapi sing njaluk sampean. Nggih. Ya apa sampean lek ngomong? Budal ngaji mulai oleh sarung sak sangune. Endi? Iku gak ono sak sangune, gak ono. Kulo catet kakehan tulisan. Berarti sampean njaluk gak ono tulisan anak sampean. Nggih. Ya apa lek ngomong, ya apa lek ngomong nang anake? Ngetike yo gane guyu tok, Bang. Lah nggih, sampean lek ngomongi anake ya apa? Nak, dekno Abah Anja. Channel Abah Anja Anwar Sahid budal ngaji mulai ale sarung sak sangune. Lapo wong iku gak ono sak sangune kok. Nggih, kakean tulisan. Ya wis. Jenengan namine sinten? Kula Bu Sutini Trompo Wetan. Oh, Trompo Wetan. Saking mriki tebih napa mboten? Celak. Oh, celak ae wong. Ya gak atik sangu wong celak. Sampeyan sangu Bang, kene damel ningali lodruk. Ana lodruk nandi? Teng Trompo, Tegal Desa, nyelamet di desa. Kapan niku? Sak mangkin. Berarti mari ngene engko sampean nonton lodruk. Nggih. Solawatan sik, mari solawatan terus nonton lodruk. Oh, nggih, mungkin kali sak sangune. Sik talah songa sangu. Ngene maksudku ku ngene. Saman ku berarti nek bengi iki gaweane ngelutus ae ngono. Iki ana pengajian nang kono berangkat. Mari ngono ana pengajian nang kono berangkat. Nggih, lek enten sing ngeteraken. Pokoke lek ana rame-rame sampean mesti teko. Boten enten sing ngeteraken, Pak. Lah iki mau kok kate nontok lodruk engko sapa sing ngeterno? Kare yogane. Pundi yogane sing ndi yogane? Gini iku sing damelaken tulisan ngetike oh, sing... kale guyu-guyu. Sampean tak takoni saiki sampean. Remen pundi selawatan kalih nontok lodruk? Nggih sak karo-karone, Ba, damel liburan. Eh, Bu Sutini. Nggih. Lek lodruk hiburan. Lek nek selawatan yo ojo diniati hiburan. Kok mboten, lodruk niki hiburan. Selawate niki damel ngaji. Oh, selawate damel ngaji. Lodruk e damel hiburan. Nggih. Gone lodruk iku toko kene adoh ta? Teng desa kula, Ba, Trompo Asri. Oh, nang desae sampean. Lho kok sampean tinggal mrene? Engkin lek menangi ningali, lek pegel ngaji mboten ningali lodruk. Muga-muga pegel. Nggih, amin. Arwane, muga-muga pegel. Eh, Nduk, aja terno ibumu, aja terno.
engko iso katut karo anggota lodruk ibumu iku. Turine Amir naik sandal ngeten. Amir naik sandal. Nggih. Terus sandal mrene numpak apa le? Numpak sandal. Oh, numpak sandal rene sampeyan. Ningali teng YouTube. Ningali teng YouTube. Berarti sampean sering ningali YouTube kula. Nggih. Kok kenal Amir barang? Pendinten Arya nggih kenal. Yuk Markama nggih kenal. Tekan Yumar Kama barang kenal. Okay. Yumar Kama Pancasila. Ayo saya ganti sampean sing Pancasila. Kula. Nggih, sing penting sangune. Siap. Siap. Ayo. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka. Merdeka. Pak Kapolsek, satu sewu. Ini aslinya tugasnya Kapolsek kok. Ini kali Abah Anja. Iya, iya. Saya tak jaluk no Pak Kapolsek. Ngapunten Pak Lurah, nggih, ngapunten. Di Pak Lurah sing di. Satu sewu. Rongatus. Iki duduk dan ramil. Dorong saken iki anak buah utusan dan ramile gak teko. Saya telah menengok sik. Iki soale asline kan tugasnya Pak Kapolsek. Iki ana masyarakat wis sepuh apal Pancasila. Ini iki pembinaan yang luar biasa iki mulane tak jaluki. Nomor loro, duwekku cek selamat. Sampeyan duwe akeh wonten, Pak. Cek talah. Lek aku gak heran sama napal Pancasila soalnya sampean belajar teko critane Yumar Kama. Terus persiapan kok pokoknya aku apan dikongkon ngapalno Pancasila saiki tak ngapalno dhisik. Ampun apal, mboten apal kan pun apal. Ampun apal ya wis saiki ganti teks proklamasi. Loh, mboten saged. Mboten saged. Loh ya. Oh, Pancasila tok mawon apale nek proklamasi mboten apal. Mboten apal? Mboten. Lek kaya Yumar Kama lagu Garuda Pancasila apal mboten? Nggih mungkin lali, Pak, disurai wong-wong. Nggih pun sak niki jenengan nak kulino remen ningali lodruk. Ceritane lodruk napa sing jenengan remen? Kula mboten nate ningali. Lek iki mau jarene apa ndelok lho. Nggih lek mboten pegel mboten nate ningali belas kula. Mboten nate paling tumbas cecek, tumbas bakso mantuk. Oh alah, dadi iki njak gelek sangu kate dikin nontok lodruk gae tuku cecek. Mboten bakale damel tumbas beras benjing. Munda ae engko suwe-suwe, suwe-suwe ge nyicil kreditan barang. Mboten, mboten. Maksudku ku nek cecek regane pinten sak porsi? Cek-cek sedoso, lek beras dilarang sak mangkin. Sak kilo. Nggih sak kilo mek gedhi, Pak. Pinten regane? 12. Nah, berarti nek 10 karo 12 berarti 20.000. Nggih mboten, Pak. Sosok sean. Beras niku kadine kula damelaken tumbas 20 kilo. Regane 300. Saman ten griya sadean nggih. Mboten juga tehan nggih nempur ya mbok disate. Mangkane kok pinter hitung-hitung. Eh sakniki jajal kula tangleti jenengan tepang mboten. Nyuwun tulung disebutaken tiga mawon namine garwane Kanjeng Nabi. Ayo sinten mawon? Ning ba mboten saged. Ya kudu ngerti to garwane Kanjeng Nabi sing sampean eling sinten? Siti Khadijah. Yeah. Terus Aisyah. Siti Aisyah, nggih bener terus tunggal melih. Ayo. Bu Jainab, nggih, pun. Wis. Nggih. Pinten wau tiga nggih?
Berarti yeah. 300. Masih gak salah tuh di purun. Tenang. Iki ketok yang gelendem tapi ngolei. Lek ngomongin gelendeh tapi ngolei. Anaknya sampean pinten bu putrane? Kulo gansal. Mulane. Tilar setunggal. Mulane anaknya limo. Bapak nih genten meriki. Lah iya mangkane jenengan anaknya sok. Ratakon, gak takon bapak gak takon tau. Kulo niku bakas jenengan. Mangkane anaknya sampai limo. Ketok gelendem meneng tapi ngolei. Jadi aneh. Ayo pak. Ngono tok wis dadi. Paringne Ibu, Ibu. Sinten wau asmane? Bu Sutini. Bu Sutini, nggih. Sakniki sik. Kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarung apa? Anja. Gak pake sarung mangga gak bahaya ta? Wes. Top. Matur suwun Bu Sutini. Matur suwun. 300.000 niki kangge jenengan. Ah. Semoga Abah sehat selalu. Amin, amin. Pak Kapolsek yo maringi dongakne. Nggih, Pak Kapolsek semoga sehat selalu. Amin. Pak Lurah sehat selalu. Amin. Matur suwun, ngapunten. Ngapunten nggih, Pak. Nggih, sami wis mari ngene nang nonton Ludruk. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu Sutini sekali lagi. Es, iku gawe tuku cecek wis oleh sak pirang-pirang iku. Es. Ayo berdiri kamu. Berdiri. Bon, se. Salam mriki. Halo. Namanya siapa? Alvan. Nggih. Rumahnya mana? Sentul. Hah? Sentul. Sentul iki mendi? Tanggulangin. Oh, Sentul Tanggulangin. Nggih. Kamu sini sama siapa? Kali kancaku. Kali koncone sampean. Nggih. Arek piro mrene? Kali. Lari kali tok. Nggih. Numpak apa? Sepeda motor. Sepeda motoran. Nggih. Dadi ketuk omah wis macak ngene iki sampean. Mboten. Macake ngene iki nduk endi? Teng mriki. Teng mriki ten pundi? Berarti ancane metu teko kuburan temen. Mboten. Jare macake nduk kono sampean. Teng mriku. Oh, ten mriku. Nggih. Lapo sampean atik macak ngene iki karepe apa? Ayo coba. Dikengencah-cah. Dikengencah-cah. Nggih. Sing ngengencah-cah niku sinten sing ngengken? Kanca-kanca. Lah nggih. Terus karepe napa kok macak ngeten iki? Ayo. Mboten semerap. Kula dikengken. Sampean seneng di macak model ngeten iki seneng? Nggih, gelem. Diopahi apa sampean? Sarung jare. Saya iki sing digawe iki kae napa iki? Kain sarung. Lah iya to nang. Aneh-aneh. Ngene iki nek misale ana wong sing gak eruh, terus wonge wedi, wong nggawa kayu. Ayo, misale tatep pak wong nggawa setrum. Digepuk. Lah iya lek sampean tepak digepuk ya apa sampean ayo? Maput. Lah sampean kok gelem macak model ngene iki? Kok lek tepak ana wong sing gak weruh utawa nduk peteng-petengan wonge kaget. Akhire spontan yo kok kayu sampean dikepuk ya apa? Aduh. Yo kok aduh tok. Lah nek klenger ayo, lek klenger. Semerap. Lah iya. Ngene mbok lakoni. Terus gue nek ngene iki terus saiki praktekno mlakumu koyo apa mlakumu? Ngantuk. Mlakune ya apa? Terus.
pocong kok kepetnya. Ngene iki lho nang, lek tepak wong sing gak seneng, engko sampeyan tambah lara. Lho Pak, mosok selawatan kok ambek ngene-ngene. Enggak genah. Sekolahnya kelas berapa kamu? Kelas 7. Loh, udah kelas 7 SMP? Nggih. Kamu nanti cita-citanya pengen jadi apa coba? Polisi. Pengen jadi polisi? Nggih. Lapo kok pengen jadi polisi? Kowe nembak. Nembaki pocong. Nggih. Nggih. Astaghfirullahaladzim. Aja atek ngene-ngenean. Ngajine ten pundi ngajine? Teng pelataran. Hah? Teng pelataran. Ten pelataran. Oma, Pak. Pelataran iku kuburan niku. Mboten TPQ. Oh, TPQ. Mboten, Dedek. Oh, Dedek TPQ ten nopo ngajine? Teng griya. Ten griya. Wis wis totok. Jus piro ngajine Quran? Setunggal. Toto Al-Qur'an, Bang. Lah iya toto Al-Qur'an jus piro, Nak? Setunggal. Sok meneh gedene sik jus setunggal. Nggih, Pak. Al-Qur'an niku kabeh pirang jus? 30. Oh, iya 30 sampean sik totok jus siji. Nggih. Terus rencanane jus 30 iki ngenteni umur piro? Dadi semerap, Bang. Ngaji, Nak, ngaji sing temen. Masya Allah, gak usah aneh-aneh, isok solawatan tak kak ya? Saget. Oh, solawatan apa coba? Mugerom. Mugerom. Saman biasanya, biasanya nih onok solawatan yuk berangkat terus. Nggih Pak. Onok pengajian yuk berangkat. Nggih. Macae yuk ngene terus. Boten Pak, arang-arang Pak. Oh, jok ngene, jok ada aneh-aneh. Kulek saman ditembak karo Pak Kapolsek ya bu? Semaput. Yuk gak semaput tok, yuk oek. Maput maput no. Ayo jajal saiki mugrom ayo. Ya, ayo. Hah? Ya, ya kok ya nopo? Jare sampean isoe selawat mugrom. Ayo mugrom, ayo mugrom. Mugrom qalbi bi hubbika mugrom ya Mustafa al mukarram ya Rasulullah mugrom. Qalbi bi hubbika mugrom ya Mustafa al mukarram ya Rasulullah. Ayo saiki lagu rap Jamal. Ayo Jamalan ma fisni terus masafis with lu ai terus asar fuadi wizan widadi badrit tujaya ze wes loh lek ngene kan ketok untumu maksudnya iki kok aneh-aneh to nang wes tol nah iki sarunge sapa sarung kula oh iya aneh-aneh total total nah wes total coplok nah wes kene wes cek wes ngono cek isin Pak kaya isin lho mau lho sampean macak model kaya ngono lho gak isin saiki macak ngene kok isin wes cek wes ayo tak kei sarung anyar nggih wes sak sangune Pak. Ayo donga kunut apal donga kunut tak kei sangu ya napa Pak kaitane Pak Allahumma dini Allah bismillahirrahmanirrahim Allahumma dini fiman adai wa kama
Ayo. Tenang apal, Bang. Ayo baleni to, Allahumma dini. Allahumma dini fiman adait. Wa'afini. Wa'afini fiman adait. Adait kabeh. Watawallani. Watawallani fiman tawallait. Harus wabarik li. Wabarik li fiman tawallait. Wes wes aki. At-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatulillah. Ayo. At-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatulillah. Assalamu alayka ya ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya alaina nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus assalamu alayna. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Terus asyhadu an la ilaha illallah wallahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Hayyul gayane hayyul ma'bud bareng kok. Ayo baleni at-tahiyatul. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna ibadillahi sholihin. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ashhadu an la ilaha illallah wal qayyum. Asyhadu an la ilaha illallah wal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Ayat kursi kae ngusir gemet. Iki ket mangis jan. Jalure nang gone demet tok jalure. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus. Fil alamin. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Ibrahim Muhammad kama barokta alai Sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Sakjane asline iso gopo ba? Hah? Gopo ya gak perkara gopo salat ya nggih Pak, 5 waktu salat terus nggih tenan nggih kadang subuh jarang Pak. Lapo subuh kok jarang? Tangine kawanan, Pak. Hah? Tangine kawanan. Pasang alarm. Gereng duwe HP, Pak. Eh. Alarm iki gak kudu HP. Napa, Pak? Lambene makmu. Ayo lek kate maghrib. Ini lafad niyate sholat maghrib. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardu maghribi salah seluruh ka'atim mustaqabilal kibalati ada ammahmu malillahi ta'ala. Iso ngono kok 5 waktu sholat gak boleh ditinggalkan. Gih. Temen Gih. Duhur Gih, Pak. Sholatnya dok ndi nek duhur?
Teng om apa? Gak sekolah om. Nggih, Pak, mantu ngenten. Sak derenge dhuwur Pak mantu sekolah. Oh, sak derenge dhuwur pun mantu. Nggih. Okay. Tak paringi sarung. Ayo saiki kata-kata untuk sarung mangga. Sarung mangga halus dipakai. Antene dene iku makhluk halus. Dadi ket mangi bahasane ngono, sampe tekan sarung boloko yang ngomongnya halus. Sarung mangga halus dipakai. Mosok ngono tok. Nggih, Pak. Ya wis. Nggih. Ya wis, ya wis. Suwun, sangune, Pak. Sekali-kali nyangoni demit. Wis apa maneh iki sing kate nyumbang iki? Wis gak ono wis iki tok. Rezekimu mek situk iki tok. Nggih, Pak. Sak wontene mawon. Krungu ta, sak wontene. Pak Camat, Pak Camat. Pak Camat pura-pura gak krungu wae. Ayo Pak Camat dongakno. Nggih. Mudah-mudahan Pak Camat rezeki rezekine lancar. Amin. Terus mana? Muga-muga sehat walafiat. Amin. Mana? Ya napa, Pak? Ya wis. Sabar, Pak. Ya wis. Rezeki lancar. Sehat walafiat. Nggih. Ya wis loro iku. Ya napa, Pak? Lah nggih wis sampean dongakno ngono Pak Camat karo Pak Yai didongakno. Amin. Pak Yai didongakno kok amin. Didongakno sing sae. Saman yo didongakno dadi anak sing saleh. Amin. Wis. Entar ngaji sing temen. Nggih. Meneng ta? Apa? Yai nek gereng didongakaken. Ayo aku dongakno ayo. Muga-muga. Ya ini sehat walafiat. Amin. Rezeki ini lancar. Amin. Sehat cak keluarga ini. Amin. Sampun Pak. Oh, telu. Siji. Loro. Telu. Ini duwe anyar duwe kok. Suwun, Pak. Nggih, sami-sami, sing pinter nak ya. Nggih. Dadi polisi kudu sing semangat, sing temenan. Siap. Nah. Ayo saiki tak takone, ayo. Selehno sik. Duite selehno sik. Siap, grok. Madhep rono, madhep rono. Wes. Ayo, siap, grok. Lencang kanan, grok. Ini lo lencang kanan. Nah, balik nih, diulang, diulang. Jawab, bro. Tegang. Polisi kok. Lencang kanan, bro. Apa sih ilmu melung ini? Ya tangan itu. Lencang kanan, bro. Tegok, bro. Hadap kanan, bro. Polisi kok gak roh kanan. Hadap kanan, bro. Nah, ngene lho, diulang. Tegak, tegak. Hadap kanan, bro. Madhep kanan ya madhep kanan lah pembalik durung dikongkon kok. Hadap kanan, bro. Hadap kanan maneh. Saiki zaman madhep rono. Hadap kanan, gerak. Iku balik. Hadap kanan gerak berarti yo rene nang. Baleni, kena saya. Jawab, gerak. Hadap kiri, gerak. Gak dunung ngono kok pengen jadi polisi. Wes. Oh, iki duite iki. Sing pinter nak, sapa mau jenenge nang? Alfan. Alfan, gak kelem mondok, Man. Lha apa gak mondok? Boten kerasa, Pak. Wis tau berarti nang pondok. Dereng, Pak. Turut tok, Pak.
Lah yang kok ngomong buatan kerasan, durung dicoba ngomong buatan kerasan, ini tak tambahi. Tak tambahi saya kes. Matur suwun, Pak. Wong durung dicoba kok ngomong gak kerasan, eh? Turut tok batang mriku. Teng malam Sabtu, Pak. Yo ngaji nang pondok. Allah haula wala quwata illa billah. Niki pun jam 10, San. Ngapunten ya. Wis sepurane. Sing pinter nak yo, sing pinter sekolah ngaji sing pinter. Aja aneh-aneh selawatan sudah ada aneh-aneh. Enak ae. Wes jarno wes. Lu samene akeh njaluk kabeh. Sepurane pabrike gak tak gowo. Rane. Pun kula nyuwun ngapunten, aku sampe gak kroso lek sampe wis jam pira jenenge jam 10. Ngene. Sopo sing ngongkon munggah? Apa jenenge sampean? Izam. Nizam rumahnya mana? Rumahnya mana? Jabon. Kamu naik mau apa? Sepeda. Aku dudu Pak Jokowi malah mau sepeda. Aku nggo sarung. Tapi sampean selawatan dulu bisa enggak? Ya. Ayo coba selawatan dulu nanti tak kasih sarung. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azwiji dzalimin bidzalimin wa akhrijna min bainin salimin ya Allah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Ayo sarung mangga. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Kaya mau lo sarung mangga. Nah, ayo sarung mangga manis sarungnya. Dikongkon ngono ya wes. Sarung mangga manis sarungnya. Wes. Ya wes wes. Sangune menotok njaluk sangu lho. Itu mas bensin. Cilik bensin apa wis. Wis, tak tambahi. Duit anyar iki, wis. Lapo mecicili aku iku lapo sampean? Mecicil nantang ta. Enggak, ditambahi wis 50. Wis. Wis sing pinter wis. Sing ngokon munggah sapa? Makmu ta. Nggih. Okay. Oh, mak gak tepak. Pinter pon. Pinter wis. Pon kula njaluk ngapura kula mangke sing donga Habibe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.